Yo mung pujo pangastawa kuwe geni tapake. Noh iki Gindados jimat amipun kula ngembani jumeneng dalem wonten katon medang watan. Yo diprayogake luwih dhisik rene iki Loro praja akeh kang padha Senopati Waning Yuda lan Senopati Waning Pati kula sangka. Aku mundhut pelapuran. Piye kewajiban sing tak sampirake ning pundak kanan lan kiri. Kepareng munjuk sakra. Lepat yunsip Prabu Sampurna. Ya. Saderengipun kula munjuk atur wonten kersa dalem sakra ing wedang. Kok diatur kula kathah kalepatanipun ingkang ageng pamengkulipun sakra. Ya. Jumbuh kaliyan kewajiban ingkang dipun sampiraken ing pindhak kiwa tengen kula ngrumaosi dados Senopati Prangi Wedang ingkang tansah sinumpah wonten sak ngisoring gendera panji-panji kaprajuritan wedang. Kok bilih sedaya para Senopati mandhapi para prajurit menika nggih sampun dadi trampil patrengginas boten wonten ing badhe anjuran. Lan kok bilih wonten negara sanes niku badhe gegempil kawibawan dalem sakra. Ya. Menika cekap dhateng kula kewawa. Iki aku percaya nek karo kowe Waning. Diprayoga sediko wis Waning Pati iki. Ya. Ya. Aku bobong penggali. Negara Medang iki padha tresnano. Jaganen. Aku percaya karo kabeh para pangembating praja. Luwih-luwih karo kekuwataning para prajurit ing Medang Batang Mas. Ning wektu dina iki kuwi penggalihku ora jenjem. Mula aku nimbali kabeh para narapraja tak gawe supaya sopan. Iki bakal tak jak rembug perkara ilange Pancala lan Pancaka. Pancala lan Pancaka kuwi biyen senopati sing tak percaya.
dadi bentenging negara Medang. Wis kabukten. Sakjroning Pancala lan Pancaka pisih dadi senopati ning Medang kene. Medang katon ayem tentrem. Ora ana beda apa-apa. Buktine pancen kaya ngono. Kaya ngono kadang Bareng unjuk Sang Prabu. Estunipun perkawis linggaripun Pancala lan Pancaka. Panjenengan dalem Sang Prabu ampun aliting penggalih. Kasenatan sak sampunipun Pancala lan Pancaka menika linggar saking negari Medang. Negari Medang ketingal tata tititen. Boten wonten ing tuwindak tetengelan. Malah sak menika ngaten Sang Prabu. Salinggaripun Pancala lan Pancaka menika wonten senopati ingkang pengpengan. ya. Ingkang tesih muda. Dasar isih muda sugih jaya ajijut kawijayan. Dados panjenengan ampun aliting penggalih Sang Prabu. Ya kok dhisik. Aku percaya menawa senopati ing Medang kuwi pancen akeh wilangane. Ning diprayogake luwih dhisik rene iki garwaku, putraku uga melu marak sumat. Tak damune luwih dhisik. Jajeng garwanipun Kakang. Aku mundhut priksa kepiye anggon ngomong kabeh para putri ing kraton Medang. Ya tak tampa. Ora coba matur. Ya. Diprayogake luwih dhisik, ya. Ger, Nini Anantawi Kramatuna. Kula paring sedaya. Pancen Rama ngersakake ibumu lan sliramu tak parengake derek suwan ana ing Pendopagu Medang. Tak dawuhi supaya ing mengkone menawa Rama kuwi tumpang suh anggone wawan pangandikan, kowe lan ibumu tak parengake melu cawe-cawe ing perkara iki. Ya. Boten langkung. Kula ngaturaken supaya pangapunten kula dipun Yo. Tak tampa nggih, tak tampa. Diprayogake luwih dhisik. matur sedaya. Ada utama. Paring dawuh. Kowe mau matur. Menawa Medang kene ana calon senopati sing tempengan isih muda lan bagus. Kuwi kira-kira sapa? Ana apa? Kula kinten wonten Sang Prabu. Kok kula kinten? Ana apa ora? Wonten. Banjur sapa? Wawasanmu sapa? Lho kok kemawon Rama. Kemawon wonten kesebutan kamar. Punten dalem sewu nggih anak kula pun Puspawarna menika Sang Prabu. Putramu Injih. Puspawarna. Injih. Menika tesih muda, sugih jimat kemat, adijaya kawijayan. Menika saben Senin kula dawuhi poso nyenen, Kemis kula dawuhi ngemis ngaten menika lho. Kanjeng Rama menika kok pun matur menika kados mekaten. Tegese iki ngemis wis ilmu-ilmu kuwi lho, Ger. Ora ngemis mbok bathok nang rapatan
Kejaksaan Agung ki ora ngono kuwi. Padahal mesti di sini kalau itu pun bersani pianto dasar. Bisa juga ngemis. Raja utama. Iki. Arep matur apa? Saya mendapat apa bersamaku, akan bersama. Iki Surat itu. tumenggung Bukito. Ayo ora tau sowan. Itu satu. Soal Arep matur apa coba? satu itu. Kendaraan pancapun. Kaku. Para magangan prajurit rokok ning memang wonten ing Medang katakan. Dereng wonten mungkin saged mapaki dapati Senopati kekalih. Ya kuwi sing tak penggali. Kula pengalih sampun wonten kok. Calon Senopati niku dereng cados. Dalaran kok dereng mangertos. Kaprawayan peninggal saking tadi. Kira-kira waning yuda waning pati kepiye? Gilo. Unjuk ature Patih Harda Utama kaya kepareng mudik saka. Lepat si paham. Mila saicalipun Pancurasa Pansu. Senopati ning perang dang menika ketingal butang. Menawi daget ngendikanipun Patih Harda Utama. Menika gumantosipun Senopati perang wonten ing Medang. Menika Dimas Puspawarna. Menawi saking pemanggih. Puspawarna menika menapa? Nggadahi kabisan menapa? Majeng perang kemawon lipir. Saben-saben asih gladi perang numpak kuda. Kemawon milih kuda ingkang wedok. Ingkang boten saged pelajar. Lajeng piyambakipun saged nyongraken putranipun inggih Puspawarna. Nate nempiling Gajah Mati. Perkawis menika panjenengan sampun pitados Sang Prabu. Lawan Gajah Mati kok ditempiling Puspawarna. Niku ora ngremehaken asrudal kabeh. Lho, nek gajah ditempiling mati, nek gajahipun sampun mati kan. Dadi gajah wis mati terus ditempiling. Sing dipun tempiling menika dipun aturaken wonten ngersa penjanggal. Samengko to temenggung. Sapa? Aku Senopati. Wis Senopati. Kaya nek matur iki aja golek-golek ngono lho. Lho nek kasunyatane pancen ngono. Kula ingkang wenang gladi para prajurit. Yoganipun Patih Harda Utama. Kalebet wonten ing absen kula menika Dimas Puspawarna. Ing kedah gladi perang peperangan majeng wonten ing Palagan. Ing kasunyatanipun piyambakipun menika boten wonten. Kuwi kranggonake aji penglemunan. Dadi Puspawarna kira kita mergo nggunakake aji penglemunan. Ana men kowe ya ora weruh ngono kok. Yang supaya orang kuwi ya lumrah. Kok lumrahkan? Lah pancen kalau semua aku gunake haji panglimunan kanggo mateni gajah kuwi lah. Bagus pawadan. Saya Ora kusapra. pergi pawadan Senopati. Kasunyata. Puspawarna. Kula gampang. Kaya-kaya sing diaturke Senopati Waning Yuda kuwi ya ana kuwi. Aku kok tau durung nate pireng. Puspawarna kok gladhen dadi siji karo kabeh para prajurit luwih-luwih karo para Senopati ing Medang. Terus nek gladhen kowe iki ning endi? Menawi gladhen menika wonten kepatihan Sang dados tumenggung menika boten ngertos to ndak. Boten nate sowan. Menika sampun cetha to Sang. Menika sampun cetha perkawisipun. Kepatihan menika tebanipun seminten. Boten wonten alun-alun teng kepatihan menika boten wonten. Menawi namung pendhapi agung ing kepatihan. Nek pancen Puspawarna menika sampun megih babagan kanuragan, kadigdayan, monggo sak menika. Dipun atugayan kula. Dipun benkeman teng alun-alun. Ora tak bukaan menika. Sik. Aku kok ora tegas ora mok.
ora tak semua. Ning yo saru. Tor aku yo isin. Aku ki anak patil. Nek nganti aku menang karo kowe iki pasti diumprah-umprahke wong. Ning aku nganti kalah. Kalau pirang. Ngetokake jiwa satria. Jiwa lanang kanggo mbuktekake satria kono. Prajurit sing pinilih pengpengan dadi mlipir-mlipir. Senopati Waningpati. Pranatan ing Medang ki ora ana kok jajal-jajalan ki ora ana. Lho, nek jajal-jajalan kok ana sing yo pekane pati ndur kepiye? Warga utama. Iya, paring dawuh. Lan kowe waning yuda waning pak. Iya, iya Sang pancen enggalih kulo mangsa kekes sak ilange Pancala lan Pancala. Iya. Nanging besok aku bakal nanakake adon-adon pilihan Senopati. Nah, lami kanggo nemtokake yen kraton Medang kuwi sesuk bakale ana sing nglengahi ana ing dalem Senopati. Nek ora ngono ora bakal katon. Endi to prajuritku sing pengpengan. Iki aku ora preso. Ning yen dianake adon-adon di mengko sing pengpengan kuwi mengko bakal katon ana ing papanku. Kepareng Sakra. Iya. Water daun dalem Sakra. Menawi adon-adon rebat gelar Senopati Prat wonten ing Medang. Iya. Menika panjenengan dalem badhe ngadani Giripaten. Namun kula nggadahi panyuwun sampe. Kula badhe nderek ngadani Giripaten Boyo. Ning kula kedaben ajeng kaliyan Puspawarta yoganipun Hardhanita. Ya mengko nek janake adon-adon ya kena wae pancen kudu kaya iki. Kula wani Sakra. Dimengko sing unggul ning adon-adon ya kuwi sing bakal tak dadekake Senopati ana ing kraton. kowe wani ora gen? Wani to? Wani kudu Sesuk bakal tak yasake. Tapi dalam kulo piyambak ugi boten lawan Gusti. Paring dawuh Iki kaya ana Mara coba tangu. lho iki maestro. Samangke to kesana. Boten nama kula niku tangguh menika babar pisan boten bisa. Namung cekanipun kula nembe pisan menika mangertosi dhateng pisan. Menawi saking pengagemipun panjenenganipun jejering Narapraja. Panjenengan Narapraja saking pundi lan sinten asma panjenengan? Sang Prabu kae dudu aku. Ana sampean Dudu lagi sampean iki Bupati ing Medang. Aku Patih Harda Utama. Ponakan mawon kula gendro pati Durapati. Gendropati. Saiki wis dadi Narapraja ngono. Anjir. Kula menika Narapraja saking Kraton Kurawan. Nggih. Lajeng badhe kagungan rasa menapa panjenengan sowan wonten ing Kraton Medang. Menawi kepareng kula badhe nunjuk atur piyambak
wonten ngersa dalem Sang Prabu Datuk Arep-arep. Menapa wonten menika ing kraton Mejang Batanmas. Nggih, nggih. Cocok. Sampun surasa. Nun, kula menika caket jenengan kewawon jantung kelar ambruk. Menika sampun ciri wanci. Iki boten dados. Monggo dipun lajengaken. Nggih, ngatur nggih sana. Kula aturi sekeca lenggah mangke kuwaturaken dhateng Sang Prabu. Nggih. Nuwun sewu Sang Prabu. Menika Narapraja saking kraton Urawari. Menika badhe mujuk atur piyambak wonten Pesodalen. Yo tak parengake. Rada maju. Kene maju. Sampun kepareng Tak parengake. Sapa jenengmu mau? kula Paksa Kendra saking kraton Urawari Sang Prabu. Paksa Nggih, saka Urawari. Gendropati seneh Paksa Kendra. Kula nek latihan ki mangkat. Kantenan kula menika nek wis ten griya niku dipetut-petut taun mawon dadi bingung. Menika menawa latihan mboten nate mangkat lho. Iya, Pak. Injih. Lah ya kuwi. Namun menawa di badhe pentan boten pun ajak menika nesuk. Injih. Gendropati Nuwun kula. saka Urawari. Nggih, Lah suwaning medang kene metu karep. saderengipun kula matur ingkang kathah. Langkung nyuwun bekti kula kunjuk ya kunjuk Sang Prabu. Tak tampa mung pangestu kuwe ganti tampan. Sangat anggen kula mugi. Arep matur apa? Sejatosipun lampah kula mboten katentos saking lampah kula pribadi. Nanging sowan kula dinutus Ratu Sesembahan kula ing Urawari Sang Prabu Paksa Kendra kuwi sesembahan. Sesembahan kula